Isu-isu wis oleh kemangi. Tapi bar ngono aku bingung lah. Terus iki kok koncone opo? Ya wis akhirnya aku oleh benggol. Kok sih kurang ya tapi? Ya wis ditambahi tahu goreng. Oke, langsung disiapne bumbune ngene iki ya, guys. Terus bar ngono langsung digoreng bumbune, ditinggal tomate ora usah digoreng. Terus langsung dihalusne ngene iki ya, guys. Terus tak tambahi lombok utuh. Lanjut tak cemplungne tomate sing wis diirisi. Lanjut tak tambahi secukupnya air. Terus tak tambahi uyah karo gula. Nah, bar ngono lagi tak cemplungne tahune. Terus selanjut dicemplungne iwak benggole sing wis digoreng. Nah, sing keri dhewe lagi dicemplungne kemangine. Jan ambune mundak sewedep, guys, enek kemangine. Taram, sudah jadi, guys. Kemangi campur iwak benggol pedes. Rasanya mantul tenan, guys. Ya wes, selamat mencoba di rumah.